Mane karo Bu An, kepiye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan luwih sregep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi basa Jawa wulangan 6 pasinaon 1 iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 2 saka buku Tantri Basa kelas 2 kaca 112 nanti kaca 119. Langsung wae anggone ibu bahas iki. Model teks pinile pacelaton ngisor iki wacanan bebarengan kanthi permati. Ibu sing macaake, bocah-bocah mirengake. Iki rairane mancing ing Blumbang. Sore iku Bimo lan Bambang janjian arep mancing bebarengan ing Blumbang cedhak omahe. Sawise ganti penganggolan mangan, Bimo age-age nyiapake ubur rampe kanggo mancing. Sawise kabeh siap, wis ganti penganggo, mari salat lan mangan, Bimo enggal-enggal tumuju Blumbang kang ora adoh saka omahe. Nanging pranyata Bambang durung teka. Ing gambar becah-becah bisa merui menawa iki Bimo lagi mancing. Iki pacelathone Bimo karo Bambang. Lho, wis yah mene Bambang kok durung teka. Bambang nyumauri. Pangapurane Bim, tekaku telat. Amarga dikongkon ngrewangi korah-korah karo emak. Bimo nyauri. Iya, Mbang, ora dadi apa? Korah-korah wis mari apa durung? Bambang nyemauri. Alhamdulillah wis mari. Ayo saiki enggak mancing selak kewengen. Bimo nyemauri. Iya, Mbang, aku yang njaluk ngapura amarga wis cubriya dak kira awakmu ora netepi janji. I Bambang. Ora, Bim, kangguku janji iku utang kang kudu dak tepati. Bocah loro padha mancing bebarengan nganti ora krasa pranyata srengenge wis meh angslup. Ibu terangake materi kawruh sapala iki Blumbang iku tegese kolam, ubo rampe iku tegese prabotan, piranti utawa alat. Korah-korah iku tegese isah-isah, ngrewangi iku tegese bantu, njaluk ngapura iku tegese njaluk maaf. Lancu bio iku tegese curiga. Ibu terusake mbahas gladen siji mangsuli pitakon isine wacan. Wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Iki ibu menehi tulodo wangsulane mengko bocah-bocah sinau maneh. Soal sing nomor siji, sapa sing sore iki janjian arep mancing bebarengan? Wangsulane sing sore iki janjian arep mancing bebarengan yaiku Bimo lan Bambang. Soal sing nomor loro, ing ngendi anggone arep mancing Bimo lan Bambang? Wangsulane Bimo lan Bambang arep mancing ing cedhak omahe Bimo. Soal sing nomor telu, Bimo nyiapake apa kanggo mancing? Wangsulane Bimo nyiapake ubo rampe kanggo mancing. Sing nomor 4, sapa sing teko luwih dhisik ana ing Blumbang? Wangsulane sing teko luwih dhisik ing Blumbang yaiku Bimo. Soal nomor 6, geneo Bambang tekani telat? Wangsulane Bambang tekani telat amarga dikongkon ngrewangi emake korah-korah. Soal sing nomor 6, apa sing ditindakake Bambang sawise ngerti tekani telat? Wangsulane sawise ngerti tekane telat, Bambang njaluk ngapura marang Bimo. Soal sing nomor 7, kepriye tanggapane Bimo sawise Bambang njaluk ngapura? Wangsulane Bimo menehi ngapura marang Bambang. Soal sing nomor 8, geneo Bimo uga njaluk ngapura marang Bambang? Wangsulane Bimo uga njaluk ngapura marang Bambang. Amarga wis cubriya Bambang ora netepi janji. Soal sing nomor 9, miturut Bambang janji iku kudu diapakake? Miturut Bambang janji iku utang sing kudu ditepati.
Soal nomor 10, nganti wayah kapan anggone Bimo lan Bambang mancing? Wangsulane Bimo lan Bambang anggone mancing nganti srengenge wis meh angslup. Srengenge wis meh angslup iku tegese sore. Ibu terusake bahas gladen loro iki ngidentifikasi teks panyunan ngapura. Kabeh wong mesti tau nindakake kaluputan disengaja utawa ora disengaja. Ana ing pasrawungan kita kerep nindakake kaluputan. Saben nindakake luput mestine kudu njaluk ngapura. Ngakoni kaluputan lan nyuwun pangapura iku ditindakake kanggo njaga karukunan sajrone urip bebarengan. Ing pacelathon Bambang tumindak luput marang Bimo. Amarga telat anggone teka ing blumbang pangunan mancing. Mula Bambang njaluk ngapura marang Bimo. Coba gatekno ukara ing ngisor iki. Iki Bambang njaluk ngapura marang Bimo. Pangapurane Bim tekaku telat amarga dikongkon ngrewangi kora-kora karo emak. Bocah-bocah mesti tau nindakake kaluputan. Coba kepriye yen njaluk ngapura marang liyan. Tulisan kaya tulodo ing dhuwur, iki ibu menehi tulodo papat, mengko bocah-bocah bisa gawe dhewe ukarane, ora kudu padha karo ibu. Sing nomor siji, pangapurane Dewi, aku lali nggo buku sing dak silih wingi. Sing nomor loro, pangapurane Bagas, aku ora sengaja nyenggol bukumu nganti ceblok. Sing nomor telu, pangapurane Santi, aku ora bisa teko sinau kelompok amarga aku diutus ibu ngancani menyang daleme simbah. Sing nomor 4, pangapurane Dimas, aku ora bisa melu dolanan layangan amarga aku kudu ngrewangi bapakku ngumbah motor. Ibu terusake mbahas gladen telu iki mengidentifikasi teks sikap urip rukun. Ana sesanti ing masyarakat Jawa, rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Kanggo njaga karukunan, salah sijine yaiku gelem ngakoni luput lan njaluk ngapura yen tumindak luput. Semaen teks ing ngisor iki, ibu macaake teke bocah-bocah mirengake, ira-irane njaga karukunan. Karesikan lan kaendahan iku salah sijine kunci katentreman. Lingkungan kang resik, endah lan asri uga nyengkuyung kesehatan masyarakate. Mula kanggo njaga karesikan kita nindakake kerja bakti. Kerja bakti ing RT-ne Pak Wibowo ditindakake saben rong minggu pisan. Penere ing minggu kapindho lan kapapat saben wulan. Kerja bakti uga mujudake sarana kanggo njaga karukunan. Masyarakat gotong royong bebarengan reresik lingkungan supaya tetap asri lan bebas saka penyakit. Sing diresiki ora mung got nanging uga wit-witan sing rembuyung dipaprasi panlangpang lan godhonge. Bocah-bocah uga akeh kang melu ngrewangi, kalebu Bimo lan Dimas. Bocah-bocah wadon padha ngrewangi para ibu nyiapake omben-omben lan jajanan. Anggone makaryo kanthi rukun diselingi karo guyonan lan tetembangan. Ora ana sing tukar padu. Kabeh katon gembira saengga ora krasa kesel. Bocah-bocah mestine kerep tumindak njaga karukunan. Coba wacanan maneh teks ing dhuwur gawe ukara kang medharake bab karukunan. Ukara kang medharake karukunan. Tuladane, mula kanggo njaga karesikan kita nindakake kerja bakti. Perlu bocah-bocah mangerteni menawa kerja bakti iki medharake karukunan. Iki bumenehi tulodo 5. Sing nomor 1, bocah-bocah kelas 2 padha gotong royong reresik lingkungan sekolah. Gotong royong iki medharake karukunan. Sing nomor 2, bocah-bocah anggone dolanan bal-balan kanthi seneng. Ora ana sing tukar padu. Ora ana sing tukar padu iki medharake karukunan. Sing nomor 3,
Sari, Dewi lan Tari padha sinau kelompok ing omahe Sari. Sinau kelompok iki uga medharake karukunan. Sing nomor 4, anggone nindakake piket kelas disambi guyonan mula ora krasa kesel. Yen nindakake piket kelas iki sinambi guyonan, dadi ora kesel, orang karo tukar patu. Soal sing nomor 5, kelompok Bimo nindakake diskusi kanthi kompak. Diskusi kanthi kompak iki medharake karukunan. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.